Dadi dalang ki memang tegese ana. Dalang. Nah, dalang ki dalam bekerja menjadi seorang pemimpin pagelaran wayang kulit. Lang kuwi langkahnya selalu diikuti oleh anak buahnya, Yoga lan Sinden. Kuwi dalang. Niyaga. Nggih. Niki niatipun nderek ngregengaken pagelaran wayang kulit. Ya ki yasa iringan murih saenipun pagelaran wayang kulit. Go ki sego. Go kok sego. Go ki gotong royong caranipun nyambut damel. Dadi yoga ki gotong royong nabuh siji nabuh kabeh. Yen ditabuh dhewe-dhewe ora bareng ya ora apik, ora penak dirungokke. Beda yen sinden iki sinden saiki sing tak rembug ya. Siki sinden siki siap nampa perintahing dalang. Lah iki sing jaman saiki den kuwi den rungokke ning ya den sawang. Dadi mula sinden saiki iki ayu-ayu. Nggih. Dandan ya ayu mergo yen sinden biyen ngungkurke penonton. Mula yen biyen mung dirungokke suarane, saiki ditonton rupane. Nggih. Mula beda taun beda cake. Ngono. Wis kuwi tekan kuwi aja penyanyi, aku kan penyanyi rawani aku. Kok nyanyi ketok udele barang ngono rawani. Oh. Kula ya ora wani. Geronge ra ono minggat ngono kuwi ning ndi. Wah. Ya wong ya yen beda meneh kaya aku ki dagelan. Dagelan dah. Daki dadi penggembiraning swasana panggung. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan lancar lan urane rezekine gumantung srawunge karo wong liya. Lho. Ngono. Kowe nadyan sok yen wis iki Mas. Saiki tak takoni kowe kepengin dadi dalang laris apa payu? Kula. Wis, milih salah siji. Pengen dadi dalang sing laris apa sing payu? Laris ya payu. Kon milih kok. Lah iki yo milih kok. Milih ya salah siji, salah loro lah ya nol. Yen aku dalang dagelan yoga milih dadi dalang sing payu. Laris. Nggih. Kowe sesasi muput dalang. Saben sak dalangan 1000 pamane dadi mung 30.000. Ning yen kowe dalang payu sak uni-unimu sakali mancal njaluk 30.000 kuwi digelemi mergo kowe dalang wis payu. Mula kowe cita-citao dadi dalang sing payu. Ngono. Ning yo aja lali karo aku. Lah nggih. Bareng wis payu ora tau ngejak. Niki garenge kok tumben pinter ya Gong ya. Oh ora kaya sing iki lho. Ora kaya sing iki. Alah kowe areng ngarani gareng ngendi wedi kowe. Kowe ngarani dalang liya gareng liyane wedi. Ora kok. Iki nek aku sing nglakokke gareng-gareng iki meneng bae. Kae gareng sak Indonesia kuwi saiki dadi anakku kabeh, Mas. Aku ora alergi ana gareng-gareng muncul setiap daerah ora alergi. Malah justru ngilmuku tak tularke lewat contonen aku sing apik. Sing ora apik aja mbok conto. Kuwi jane ana rentetane peristiwa spiritual ning sok ben meneh tak critake. Mbok sakniki mawon to, Mbak. Kuwi spirit iki asli ora ngarang lan kejadian sing tak alami. Kenapa aku manggake ngentukke wong-wong kuwi do dadi gareng. Iki ceritane rikala aku haji. Nggih. Ning Masjidil Haram aku salat ning jaba masjid. Nggih. Kuwi saret ngene iki jejer ning jaba. Kuwi delalah ana wong
saka ngendi aku ora ngerti manca, pokoke wong manca. Nggawa sajadah. Iki sampeyan iki ora ono sing nganggo sajadah iki, termasuk aku. Lah kok wong kuwi nganggo teko-teko nggawa sajadah ki ora dienggo dhewe, ora disilike wong liya, digelar ning ngarepku. Ngono? Digelar ning ngarepku kon nganggo aku salat. Lah iki tak terjemahke. Salat kuwi ibadah. Nggih. Ibadah kuwi yen kanggoku ora mung salat tok. Kejaba salat ngopeni anak bojo kuwi ya ibadah. Nggih. Mula aku ngekeki panggonan wong tak kon dadi gareng supaya beribadah goleke rejeki anak karo bojo. Iki terjemahanku perkara kleru ora ning aku yakin iki sasmita aku kudu manggake wong sing padha dadi gareng kae. Mula kowe saiki arep dadi kowe golek gareng apa sejinah kowe punjul. Bar kumpul ning nggon aku ki urung kumpul kabeh wis bangsa 15. Oh, kowe kepengin ngerti, kowe kepengin dadi gareng apa dalang? Kok tak dalang mawon kula. Ngak lho. Oh, aduh enak dadi gareng. Kok iso? Kok iso? Demenan ra konangan kok. Aneng ngono aku dadi gareng pincang. Lho. Lah ora ngerti. Pincang ki ngekeki sasmita sing padha mirsani. Mlaku ning alam donya kudu ngati-ati mergo saiki akeh dalan gronjalan sing bakal nyilakake kowe. Wong urip ki kudu ngati-ati mlakune mula pincang. Nek kerone kira kuwi nandhakake jaman saiki akeh barang palsu mula yen sing milih sing ngati-ati. Contone saiki akeh wong ayu banget bareng dimek ki lah padha lanange. Beda karo Ceko. Ceko kuwi tegese aja seneng gandeng bojone wong liya. Kowe Om Keswan dirungonge. Teori iso, praktek sing angel. Lho iki wancine alam-alaman Mas. Wong aku kepethuk dalang sing masih muda kaya awakmu ki paling tidak iso nggo isen-isen awakmu. Mungkin secara akademi ora entuk. Ora beda iki panjenengane Pak Eko iki nanggap wayang ne ya karo ngiseni putra-putrane sing gelem mirsani dadi entuk ngelmu. No. No. Ki wis metu kopi iki. Metu apa kopine? Heeh, wah nas gitel. Nggih, matur nuwun Pak, dipun ladosi. Lho piyayi kene wis jaketan, aku jaketan ra entuk kuwi. Piyayi kene wis do kademen lho. Ning ki resiko pekerjaan apapun yang terjadi namanya profesional saya lakukan. Nggih. Tetap profesional. Aduh, ini iki lho. Metu kopi kok tanpa gelas ki piye? Mbah Gareng. Nun, Niki kalih nilai pamundutan niki wau mlebet melih. Oh, napa Mas? Nggih, niki enten kanggo tembang Putra Nusantara. Oh, sae. Nggih, terus enten malih niki padha kabeh iki telu. Oh, mboten napa-napa, malah dadeki siji rangkakan plastik. Nggih, niki ingkang disuwun nembang niki Bupras. Wah. Nggih. Sinden simpenan iki. Nggih, ngudang sing disupetke. Yen ra sing putra ngudang Bupras medeni. Santara ora kok. Monggo Mbak Pras. Kek ndang pras-pres. Kangge ngudang sing disupetke. Nek dikudang karo Bupras medeni ki rodaan. Iya, ngono kuwi ora. Ngematke swara lawas. Wah, iki lho. Kok lawas? Mbah-mbah karo tuwa iki. Ah iya iki dagelane karo sindene pojoke padha-padha expired. Nggih pun expired. Monggo Mbak Yu.
Putra Nuswantara. Nggih, alon-alon. Ayo arep banter sing piye? banter. Banter piye udalane rusak kok banter. Besok arep tak laporke Pak Lutfi kok. Nun, Arep tak laporke Pak Lutfi, Pak, nggen telat atu manggung mriku dalane rusak mbok dandani. sinten niku? Iya sih, Dok. Oh, jadi ora ngerti ya engko cah Lah nggih Yogya. mboten ngertos kok kula niku. Gubernurku. Oh, nggih nggih. Monggo Mbak Pras. Nggih, Mbah Pras monggo Mbah Pras. 200.000 untuk Bu Pras. Waduh. Neng Piye neh? potong pajak Ora ya 100%. kekno to, kekno 200. Kuwi sinden sakminake sing resiko mung Pras Triwi tok lho. Heeh. Kayak mburi tanpa debok ku masuk angin lho. Nggih. Adem banget ya Pak Gareng. Anakku sing Bagus kok bagus. Bagus kok bagus. bagus. Meneng wae Mbak kuwi nadyan nom budheke kumat. Cethone kok ngono kakus. Nah, to. Saka kene iki pakus. Sapi teng. Lah wah do banget tekan sapi teng bareng. Plastik iki kemproh. Besok pintar. Sampun Mas Gading. Sampun lunas to niku. Sampun. Wah, jan angger sawerane kenthel kok ya nembange ya cethu. Tanpa digedhekke volumene iki sok gandang. Nah, nggih. Ning ya wong pancen wong senior dhewe kok. Nah, Paling tidak iso nggo contoh sing junior-junior. nggih, singa-singaning sinden. Kuwi raja kuwi sayang wedok pomo lanang ku raja singa to. Ah. Nggih, niki pundhitan sampun kun aturaken. Nggih, sampun. Mugi-mugi iki kekudangane wong tuwa marang putra-putrane, muga-muga numusi keluarganipun Pak Eko sedayanipun. Amin. Jenenge ambak nyambut gawe ya karo donga kok, Mas. Ya ra, dadi ora kosong blong. Nggih. Mas, Nun, nyuwun tembang jaran goyang kang nyekar Mas Gareng. Sampun transfer 25.000. 25.000 kon jaran goyang. rumangsamu aku ki dukun ngono apa piye? Kok mbok kon nganu aji jaran goyang ngono. Niku ki nggih enten lagune. Karo meneh kok saweran kok 20.000 iki nggo tuku kembang sawur apa piye? Oh, jaran goyang iki piye lagune piye? Aku kepengin krungu. Yen kepengin krungu yen iso engko tak lakonane. Aku ya ora ngerti ya. Lha wong padha ora ngertine kowe kok ngarani. Lah niki WA Jaran goyang ono sing iso. Apa? Oh, ora iso Mas, iringane kudu anu, keyboard. keyboard. Ora iso. Jaran. Lah nggih goyang. mboten saged wong mboten sik request kok. Nggih. Nggih. Sakar mule. Ya diaturi lagu apa meneh? Nggih. Sing nyemek-nyemek. Bakmi. Nah, Enak. cocok. Hari goreng godhog apa nyemek? Apa nyemek-nyemek ki apa? Ya kutut manggung. Bangsane jineman-jineman. Wah, lagu wis Langgam. jinem ki seneng aku kok. Nun, Oh, jinem ki seneng. Mlakune we kasar, kasar-kasar. Jineman to maksudnya. nggih. Sing di, sapa sing di? Lah iya. Bayu.
Anakku wedok ki lho. Oh iya. Ora mung lagu modern mbok sing lawas apa, Nduk? Sing lawas Sing lawas apa? Kutut Manggung. Apa? Jineman apa? Apa? Ular keket. Gading glinding. Anu glinding. Gadek glinding. Gadek glinding. Gading glinding. Gadek glinding karepmu, songobang karepmu, kleyang karepmu. Aku wis cap jikya iki wis. Nggih, pripun Pakde? Lagune apa? Gadek glinding. Jineman. Gadek glinding. Nggih monggo. Ya wis, jagoku kuwi. Hari rabas apa ora kok? Lendro Mbah Geter. Walah. Wah, aku lagi ngerti iki Mbah Geter soft spoken. Wah, lanang-lanang dah. Wah. Aja ngoyo-ngoyo. Alon wae sing ngender simbah. Ayo, Nduk, ketokno katiasamu, Nduk. Nggih. Kinupita sampun. Wah, iki ngenteni manuk. Manuk murai kok ora ngono. Manuk murai. Manuk bangu. Wah, iki lho, iki ketok kualitase. Nggih. Dadi ana tembunge sing anyar dipelajari, sing lawas aja nganti lali. Nggih, leres Dadi sanget. Bathik glinding iki mungkin aku rung laire wis ana. Ngono dadi nganti saiki ya isih lumati tur ya enak dirungokke. Nggih. Nyak-nyak. Nah, bakmine enak. Heeh. Nyemek-nyemek. Nyemek cocok. Iki nyemeke wis. Ae. Nyemeke lak wis lagu sing nyemek-nyemek. Iki aku entuk basap meneh iki, Mbah. Kok ngunamu sinyale gede, ngunaku ora iso blas sih. Nun, Ngunaku lho sinyale ora iso blas. kertune apa? Apa? Kartu domino. Mun aku sanggung. Lah ora lho pundutane iki apa? Iki ding ora ngira ding. Lho. Lah kok ora ngira iki apa iki? Apa ora ngira? Heeh. Lagu Agus apa? Kutluk sing njaluk. Ora ngira. Heeh. Sing njaluk Agus Kutluk. Oh, ora ngira. Ora ngira ya apa sing lagu lawas ki? Ora ngira bareng wis kagerti. Wong oh sapa ngira to? Ya apa kuwi lagune aku ora mudeng ora ngira kuwi. Ora ngira. Ora ngira, Nduk. Oh, Hah? bukane saking Bonang. Suara sing bener. Waduh. Lho aku ki manut kowe kok. Dung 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 dung. Ayo, kor. Aturaken pamundutan requestan dari Lagune judule Kedep. Nun, Kedep kok iso kedep? mermelek iki. Kedep. Ya pinter eling gawe ya, Mas. Dadi dirungokke nganti saiki ya kepenak, angler wah ning ngrungokke karo udut ngono ki mangsaku ndang cepet entek.
Nggih. Panggarape sing dadi panggarape. Mula ya bali meneh aku salut nadyan iki sing nom-nom ning nggon lagu-lagu lawas diudi lan diapalke malah kepara apik. Nggih. Ngono lho Mas. Iso nggo conto liyane. Tujune saiki akeh pengarang lagu ya Mas. Nggih. Kathah. Pengarang lagu, pengarang cerita. Heeh. Wah, kabeh-kabeh Tempat mesti ono. tempat piknik Gunung Kidul. Masuk kowe ora usah disingkat. Ora aku ora Cukup diwaca dawa ngono kuwi. ora nyingkat. Nek disingkat mengko ndak. Nadyan aku ya wingi bar saka kono niku ora tak singkat aku. Mengko ndakne wedine nek disingkat tempat wisata. Tempat piknik. Aduh seneng aku. Seneng aku kepethuk kowe iki seneng ya diseringi ngejak kowe Mas. Ayo wong jenenge kumpul ki tambah kanca kan tambah sedulur. Nggih. Tambah kanca. Ya tambah sedulur. rezeki. Ya tambah rezeki. Yen ditanggap. Lah niku. Nggih. Nggih. Nek kula niku sok nek kumpul ki iso nambah kanca, nambah sedulur gitu. Nggih. Lah kula kumpul kareh Om Kesbane ku malah tambah boros, tambah boros. Aku ya numpakmu Honda 70. Lah niki mau teng transit wae kula pun dipalaki jarum super. Oh. Niko sing dikongkon niko. Ono tukokno jarum super. Sing Ku aku siji. Keswani. Kongkon karo niku kancaku niku, Oh, Mbak. jane iki yoga apa Tarsan kok gandul. Terus kae tukokno jarum super. Terus ditekone karo kuwi. Lah duwite endi, Om? Aku duwite gading kuwi. Wah. Loh, ning wong iki mbok anggap sesepuhmu ora ana ilange. Nggih. Dikerepi ngekekno, boros-boros. Nggih, ora apa-apa. Boros tur tekor. Nah, sesuk mulai nyate, Om. Nek wis buka. Kancane do ribut omong-omongan ki, Lasimin iki malah ngentekke gedang. Sapa? Sinten? Lasimin. Lah niku nek niku Lasimen. Apa? Sik teng mriku Lasirun. Solikin kok Lasimin. Mungkin ngentekke gedang sajen. Nggih, monggo Mas derek kula. Nggih. Nggih tetembangan melih. Tang siji loro. Nggih. Siji loro telu. Kameramene ikut bervokalia. Lagu apa? Bersemangat ya iki. Ora Kameramen apa-apa. sing kene iki. Ora semangat kademen kok ya. Heeh. Lagu apa meneh sing dikersake, sing lawas. Apa sing sakniki anyar? saking Simbah Gareng riyen. Oh, njaluk ya njaluk. Giliran nggih. Lagu lawas Masake le. lagu napa, Wong aku nggih? karan tataan lawas kok. Sing lawas. Lha iki mau sing tak ucapke. Kira-kira apal apa ora? Nek aku cethole ora. Ora iki mau wis tak ucapke ana sing nyaut ya apal. Napa? Sapa kira kuwi? Sapa ngira? Sapa ngira? Nek karo ora ngira sapane kowe? Heeh. Ayo Nduk, sing apal nyanyi, sing ora apal mulih. Waduh. Tatine gelem. Tatin, anting kok anting. Mbah Gareng. Sapa? Sapa? Mbah. Jenengan pengen tegan ora, Mbah? Kepengin. Nika lho mang menek mriku niku. Mangsamu bajing kok aku. Wah, sembrono. Lah turune Bae ning malu. tegan. Kebonku lho, isine klopo tok. Klopone siji bajinge 10. Sapa ngira bareng wis akhir diwasa. Kandang kanku solai
Tahu ditokke iso punah dari peradaban. Iki wong iki nggih nyuwun pangapunten lagu lawas nggih delalan iki anoman panjenengan ya yen kumpul aku kadang kala ya sok seneng aku ngudal-ngudal sing wis kependem Mas. Supaya ora ilang. Wah, akeh banget pokoknya aku. Kula nggih seneng ngudal-udal sing wis kependem. Heeh, sing ketutup yen kowe iki ora kependem. Kowe ngudal-ngudal sing ketutup. Sesuke tanggaku goleki. Ora kok teloku ilang sitok ya. Ben tak bakar kok. Nggih. Ngaten niki wong nggih kangge tamba kangen. Sapa ngira to awake dhewe sak rombongan iso sowan tekan kene. Sapa ngira to tambah srawung piyayi kene. Mula nggih sapa ngira. Akeh jane aku. Aku iringane rong wilahan we duwe kok tembang kok. Rong wilahan tok iringane. Napa Klopote putih-putih, klopot putih, bakone mbako semprul, dung glung, dung glung, dung glung, ki sewengi, dung glung, dung glung. Ah seng klembah nek ngono kuwi sewengi. Lah ya rong wilahan tok ngirit kuwi. Kuwi mbok menawa. Dicoba apa, Mbah? Kuwi mbok menawa ora mbok menawa wilahan-wilahan sing ilang kuwi ya nggo ngiringi rong kuwi. Ngono aku ngesti Pandhawa ku ya ilang wilahane aku. Pane bajigur tenan wong. Mosok wayang Grogro Kasem main seminggu pisan gamelane colong wong. Bangetan barang kok maling kok picek. Nesu aku. Lah nek malinge picek ra iso nyolong no, Mbah. Heeh. Ah. Ya maksud iki ora duwe perasaan. Nah. Ngoten Mas. Nggih nyuwun pangapunten kula ngedalaken lagu-lagu lawas. Nggih, mboten napa-napa, Mbah. Iki sing diarani kendhangane Sunda Jawa ya iki. Jahe Sunda ora Sunda Jaipong, Sunda Jawa. Nggih. Ngeten Mas ya. Rada tak sengkake. Nggih. Aku anggere ngene iki kudu sak lagu melih. Loh, aja meneh kok sak lagu, sak celana tak lakoni. Rong lagu. Aja. Gak ganep ora seneng aku ganjil. Ya, telu berarti. Telu. Heeh. Kakean warken. Lurus tengah. Lurus tengah. Tengahane ora ana lagu tengah lho. Ya siji apa loro apa telu, kare manut aku. Lagu apa, Mas? Kudangan. Kudangan iki ya kuno ning ora kuno banget. Kowe percaya kena ora kena. Biyen aku gek dadi wayang cilik-cilik bangsa lair-lair. Ki anggere joget iringane ya kudangan kuwi. Abimanyu lair, terus apa Wisanggeni lair, utawa apa sing bangsa lair-lair lagune ya kudangan. Tak dang dung yo ngene iki wayang joget. Ngene iki. Oh aku biyen ya wayang cilik bareng. Saiki bangkokan dangkrokan. Ning kondangku biyen dadi Bambang Sembuto. Dadi Bambang Sembuto. Mergo jogete lucu, tur cocok omongane. Angko yen aku omong diamput dikira kasar.
Ora yo pancen kuwi nganu sejiwa karo rasaku. Saiki kudangan. Nggih. Kikur supaya gayeng. Kur ben gayeng. Tak pirsani ya, Nduk. Dereke Ndara Parikesit. Ayo. Matur nuwun Kang Gareng. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun.
kedadyaning wana Palasara. Ana cahya manter nyada lanang maneka warnane. Putra sawargi Raden Abimanyu nenggi Raden Parikesit. Tanggap mringaturi Kyai Semar Badranaya sigra Mahasingasamun. Ngisep sabining Supana amangun topo Yogabrata lampah semedi ngeningaken ponco ndriya kaya mati jroning urip sajroning pati. Liyep layaping ngaluyup pindha pecating sumpena rasa jati-jatining Sang Parikesit. Hiduping tekad ngatos mring dewane mulenging pangesti kanjenging manembah takuning pangibadah temambabar Prabowo Geter Anggegirisi dadah sakala kaya ana pacuban ana wujuding Sardula miwah taksaka arsa giri gedha kaya nyaut mraosa Sang Parikesit. Ayo semanten nadyan dene Parikesit den Pulasara dening Sardula miwah taksaka parandene Sang Parikesit puguh bangkit amapar marang hardaning kanepson datan kersa anglagati miwah datan kersa males dateng sado kekalih kepara malah sedakep sarwiting kemnitrane satemakayana Prabu kang mijil saking anggane Sang Parikesit nempuh rajang dateng sado musna blas ical kakedhepaken kaelaning jagat gawening para dewa. Icaling satu badar sejatining wujud dadya pusaka kalih Kyai Sarata lan Pulanggeni.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.